Delicik Akansari. Yuk, diaturke Mendeswati.
ngaturaken Bujanggana atas pundi kiprahipun Bujanggana menika panyuwunan saking panjenenganipun Ibu Maryumi Pak Santoso Duwana Bujanggana ya pokoke manut samangke dadi katuraken dening Dimas Andres Samadyo Boyo bisa sebatas paripur pepanggihan wonten ing siang menika dumugi paripur mongso bersamaake. Ya penari ini pada dikai wenehi mimik sikit. Yo, diaturke kaya ngapa Bujanganane sing tresna budaya. Iya, naik marutin horizontal.
Mikir ki Mas. Ini mana sakit ini? Apakah itu? Kamu dapat apa? Oh, Bobby. Keadaannya alon-alon. Heeh. Asal kelakon. Oh iya. Ngono. Tapi cendut. Aduh. Kepala rampul deh. Mikir Mas. Jik. ngasmus malah Tandane sambukan. salam sih Nggih, salam. Ayo. salam Ayo salam. Lah kowe akone piye? salam Lah yo salam. Sing salah sapa? si sebut drama ilang dram cepat naik kok ayo komet Ayo. awan yang gede awan yang gede Nak. Alah opo ki mik? ayo Yo. lagi jalan Yo. Perkenalkan. namamu Komen. nama gua Anak desa. Sangkwe Ya. Aja. ngono Aja ngono. aja ngenade aja jangan hati dimakan dimadu enak titik penting kawinan aku ini wedok Yang gue. Mosok cakep jongok ngono. gak kan itu Seneng ibu. heeh nyenengi Iya. salam sik met Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. yo gini nah yuk ayo ngasus mah kok bledok Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, mau aja guyu. Ayo. Salamku di. ayo tinggal lo biasa Sarang yo. dah I like you dah langsung dalam baik kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh awak dewe nyanyi ngendi met bu lho neng rozak tak seneni rozak Piye? nirlo kok Oh, majine dalane lulus oleh mengkol-mengkol asine dhewe tekan kuburan zak Oh. telek wedan iso mubeng ngono jan wong payah. lewat pasar duduk tekan kono tekan kula nuwun tekan kuburan barang kok lek rozak iki jan bongok Jen. ayo awak dhewe Jen. tekan dikene met Pundi, Bu? Oh, Sari. oh Aku krune kok Sari. Ya tak genah no. Budi Pundi? Muntil. Muntil. Ku kasro i. kowe kasih Kepadang utekmu. pokoknya masyarakat kini dengan emet muga-muga jadi tambah rezeki sehat Oh, panjang umur. iki acarane nugel manuk Nugel manuk endi wonge akahe mesti. Riki dik alon-alon tapi Sepot dung teng tong teng tong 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 teng tong ayo teman-teman orang mau miar sorry buat iki jampyak dung tung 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 ayo ayo. ayo adik ayo maju sing alon ning pelampane ndak gendelen Cangkemmu. ndak melentung ndak melayu-layu men
Ya, ayo. Ora sini, gelem, sini. ora gelem. Adik nggak mau. Iya, salam angsa wae. Nama ini sinten? Hah? Bazil, Bazil. Udah kering belum? Belum. Oh, berarti tasih bungkusan, Mas. Oh iya. Tasih bungkusan. Didongake muga-muga adike tambah rezekine sehat selalu bagi wong tua ya, Dik ya. Tambah Sampai di ngonokne iki Heeh. ditanggapke bocah dan iki lho. Heeh. Kalih Turangga Tresna Nah iya, Budaya. aja wani karo wong tua ya, Dik ya. Dadi kan aja wani. Mesti kamu begini. Ibu sayang, sayangi ibu. Dewe Heeh. dan juga dengan artis kita yang pakai baju hitam dan berbagai baju sarangan tahu. Ngapur iki larang kok, Des. Iki Lah iya larang kowe. benar dinarangi tahu. Ya encen ngono. Dan juga ini teman kita yang baru di sana. Siapa? Tentunya dengan artis kita yang satu ini. Siapa? Mbak sama Lia. Lia sopo? Liane. Mbak Lia sing niki. Iki sing paling nom dewek. Endi? Mbak sinten? Sing ndi? Iki sing duwe. Heeh. Ono sing piantune paling ganteng. Sapa? Bapak yang di sini. Iya. Sapa teman? Pak, ada mungkin Pak. Ngajak ngaji Mas nama. Ya maksud. Kowe iki diluwokok karo wong tuwa solamang terus ngono ki. Maksudnya Apa? ayo wes. Awak dhewe kumpune wanita-wanita asik. Sampeyan kok go pralon to, Dik? Ge apa to pralone? Oh, ge nyedak. Ayo. Untuk dek ombong ki. Ya wis, ayo Mat. Awakku tak nyanyi ya. Awakku nyanyi, awakmu tak pengen dhewe. Endi? Oh, Ora kuat aku ngono. wat. Lilo Mas, lilo. Wis tak raos sik, biasa. Iya. Status. Tetus. Apa? Ojo tetus no. Piye? Lilo. Tetus. Kita sambit artis. Mbak. Jreng. Kita piro? Oh. Sepiro semene Mas ya? Ya. Tak raos sik. Ora nyono ora ngira Sone apik tenan iki. kowe macet taline asmara. Coba kita Heeh. tresnaku kang tulus suci rambut cokok malah babling jadi Masuk Pak Iko, heeh. Asik. apa pancen wis nasibku kudu pisan karo liramu najan napot jroning ati nanging aku ra iso Paling sotakan diri tuku pilus apa tiwas wis tresno jebul kabus. kipas-kipas cari angin, Ah. pacar lepas cari yang lain. Sandal meli sandal swallow. Apa lo? Solo. Oke. Ayo, PT warnane ireng. Apa? Cemani. Iya. Siang trek. Yuk. Sik. Yuk. Tunggu. Yuk. Tidak goyang-goyang ya. Ayo, ayo. Iyo. Gong Trisno Budaya Indonesia.
Pripun Bu? Apik mboten? Apik. Ibuke ngasih tingak-tinguk wong brongos iso nyanyi. Gumon lah Bu, iya. Iya, pripun? Jantungnya pripun? Hah? Satu kali lagi boleh Pak? Boleh. Boleh. Heeh. Kasus nyata. Kasus Gitu ya. nyata, iya. Ral, iso ana tak? Iya. Belum. Dikasih tembangnya yang saiki gawe cewek. Ya. Baik, kita tampilkan dengan artis kita. Tentunya yang pakai baju hitam, yang ada serangan tahu, yang ada manik-maniknya. Ya, siapa dia? Sobo. Trombon Tresno Budaya Indonesia. Ribut? Kodok ngorek. Malah kodok ngorek Mas sampean ra iso. Engko. Awas pendeng gue ngono. Gak iso. Rodok ngano. Iya toh. Oke sekali ngono kontol kowe. Iki aku dituti sapa ta kok. Lah iya. Pripun kabare sae Bos? Nah iki kondang-kondang Yodom tekan kene alhamdulillah. Alhamdulillah. Kepethuk. Betok saiki tambah temu. Lah iya. Tandanya makmur deh. Makmur mbakku. Oh, ngono. Mbakmu. Ya sorry toh, sorry. Iya. Lagune napa Mbak? Sawet ki monggo. Mawon. Aku tak luru gantian wis kowe sekarang kita. Segera madu. Segera madu. Boro maju. Ya. Baik, yang satu ini dengan dikasihnya ada serok garamadu. Jadi yang bersama teman kita yang di sana ada yang pakai baju hitam. Ayo, duit. Segera maju, Des. Yo wet. Biasanya asin lho, Des. Yo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ganti uang. Luar biasa ya gone. Biasa. Jadi iso pindah rono rene kok Berarti joget kok bareng. pemain bola, Des. Pemain pindah. Suatu squad. Apa? Suatu squad. Apa? Tim. Berarti timnya lalu kompak. Yang bisa striker yo back yo kiper. Dimanapun ada kekurangan langsung ada. Metrik. Duitnya urung nemu. Ya bose kowe. Ya. Kok rada bayarnya makin ngono-ngono. Ya. Ah, Apa lagi kamu? Oh lagi segera madu. Komedi sesuan saiki bahasan tua itu sesuan. Reza. Oh ini suka kesu. Kayak lulusan alumni kayak. Yo. Sekarang mau bergoyang bareng-bareng di Gerpen Indonesia. Boleh nggak?
Ayo Mat, ayo kerja Mat. Pokoknya kena apa Mat? Atas betul ini kan nih. Kasmaranku, aduh.
Kelayang-kelayang gitu. Ayo, aku harus bisa. Ayo berdoa dulu. Belum. Ya. Kenapa kan? Ono saya melintir. Oh, jaluk bisa awer ceritane. Kode dong, kode. Kayak di kampanye. Iya. Matur nuwun. Asik. Dadi ra penak iki Mas Ando. Aduh. Terima des. Ya, Jadi orang lebih jalan. Goblok. ya disyukuri syukur. Ini kita sawer, tak sawer. Yeay. Ya piye? Disawer Begitu piro? omongi wong tua dong ya. Tak roh ibu sampai kita masuk angin. Lagi kita juga Wong ngopo. Ya wis mek. Yo. Ati nih. Dhewe wis satu sak 20.000 kuwi dudu mung loro. Oh, Kuwi 2.000 aku liyane. ya. Alhamdulillah nih nomor alhamdulillah. Matur sudah nuwun Bu. Ya Bu. Siap apa? Ora apa, ya Bu waduh. Wadah Des. Amin. Aduh yo. Aden angel kok. Nggih, kula tak mlebu iki. Matur sudah nuwun Pak. Amin. Boten kok salaman kok Pak kula. Sahabat aku lho. Mek, Apa? oh sik Pak. Waktu ku kecil aku nggak tahu ku sentil Matur suwun. Nggih, matur suwun. pensil waktu Matur suwun. tahu ya nomor Matur nuwun. nggak tahu Alhamdulillah. Matur suwun Ibu. 5.000 10.000 ripat ayo kiye. wah lu jadi pada tunjuk Matur suwun. Aku sing kene. siap 50.000 aku nduk mlek. Ribon. Yo. Ribon. Dicepeng Ibu. Kok dijaluk ngono? sutradara wah Ribon. Oh iya. Heeh, matur suwun. Siap, Bos. Ya. anak apa dia apa tiket gitu apa itu Wis. Ya. Pak.
dan tandeng ya atau suwun ini lho Mat golek duit ngene iki Mat Lah aku yang duwe kok ya. iki saya Halo bro, my everything. cekal no Mat Ndi? iki Cekal Bu nggih matur suwun. nggih cekal no nggih Pripun? iki cekal Ya. iki karang awak dhewe seleh akeh Heeh. iki sedekah kali wong tuwa muga-muga tambah rezekine Allahumma amin Lha oh mboten Bun wah wadahe tok niki jam 100 Waduh. Dipun Andi adik Dipun nggih sap-sap lah wis jan laris dina yang laris banget ya Allah Rambang bawang tek kabeh timba cok ra apa-apa ana wis dirangen Ya, heeh. baik matur ribut adik nggih oke adik kok ompong gak apa-apa Dik ya makasih ya berarti nih Mat berarti nih adiknya anakku ompong ke merongos kok Lah iya. nggih matur sembah nuwun Bu matur suwun nggih Wis pokoke ya Pripun? Allah. Bun nggih alhamdulillah rezeki Ades. Kayak maju. ya diadung iki Ojo liwat kene untumu. doli rumah nggih sap oh A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Toyol teko. Tul mati. Adewe lagi lah muga-muga sing nyawer tambah rezekine. Nggih. Sehat selalu. Heeh, panjang umur. Sing urung ndang-ndang. Wis entek. Heeh, ucapkan matur sembah nuwun Mat. Awak dhewe jauh-jauh kowe rono rene sang kene menghibur dan juga bersama teman kita di semuanya. Bapaknya matur sembah nuwun Pak Bos. Iki bosnya bersama Turangga Trisno Budaya sak jose awak dhewe dan juga pawang-pawangnya matur sembah nuwun juga penari-penarinya juga cantik cerita semuanya nyemprot-nyemprot wis ngono kabeh. Bakul cilok es krim. Kowe baru-baru dek. Kowe kaya baru. Kowe kaya uber petik lho ya. Anake wong kok diuber-uber. Baik, kami ucapkan mohon maaf sebesar-besarnya bila ada jebul kami tidak itu mudah panjenengan sedaya. Kami mohon maaf sebesar-besarnya. Saya akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikan tepuk tangan yang meriah. Luar biasa. Oke yuk dilanjut. Turangga Trisno Budaya. Matur nuwun katur ati Mas Andes Mas Komet Mas Sampur Saus Kang Libur. Dan Mas Yasin Medeswati, yuk dilanjut. Yuk dilanjut Medeswati nih.
Thank you.